aja prasaja waton sampeyan nyembah dani apa wae sanjang lan pangan kopek iku wis mesti aku mau mbok marulo mas sen aku bekti aku bekti condong yo kotong royong gelap besok kapan oh jam 7 mung tansah semoyo dan aku durung rujuk ya jaluk apa sajake jaluk warna-warna mbok iya sing prasaja kowe nyemadani sandang pangan lan kopen iku wis mesti aku emoh waton sampeyane bekti aku bekti mring condong yo gopong royong ladrang gleyongan laras slendro patok temen nyurna ngiriki beksan wani tansah milangeni karya sengsem ingkang tumingal pinarong ladrang gleyongan laras slendro padhate manyura angiri ingi ladrang gleyongan sinanggaan nut wirama manise kang ambasa kandas luas saya marati lale wane tan samilangoni karya sengsem kang tumingal kalamun waro sliramu batin iki anane tan sarengmu rasa
sedo yen katulung nanging caket sajroning batinku nggonku nandang tresno iki sing kepunda sajroning batinku Mula sawah sapa ngendut datang lawan hatiku wis kepelot saiba pengarasaku lamun bisa cecaketan sliramu ser sembah nuwun sampur jebong sira jeki ponje kinurmatan tamu saking kawasan Probolinggo sinten niku mboten sanes Bapak Kades kadhawuh dening Bapak Sekdes ugi saking Bulbit Bapak Heru Pamungkas wedal kelotaraken yo monggo Bapak Kades jaipongan niki sampur wanci panjenengan Bapak Sekdes Bapak Heru mboten ketinggalan monggo minggat wonten kalangan Pak sampure lebak semonggo sampure monggo ser nggih mohon izin Pak Lurah ngapunten semoga Mas Heru semoga dibarengi tamune salaman Nesa Indar Cahya ngolah kosok kenal ning malah salaman dhisik nggih semoga nggih yo kenal to Pak Polo wong tau ditanggap lah aku gurung iku heeh iki iso nandak ta iki Heru iki nyawer taga Ru Heru nyawer Ru aja utang ae Ru semoga ning malah semoga matur suwun Pak Kades barokallah apa sih Tri? Iku Pak Carik Oh Pak Carik terima kasih Pak Kades Pak Carik jis badwon monggo teko ngeten-ngeten mawon. Nggih ngeten iki tayupane nggih Pak nggih. Benten. Nggih, benten kalih darah wetanan. Gak usah tunjang wis. Apa? Kepelut 8. Oke. Kepelut 8 semoga. Ayo. Enes. Karo Pak Lek. Ayo keno karo anak. Iya, karo anake dhewe. Keno joget karo anake keno.
bisa denjek kaya ora bisa nguncati tenan tak anggap doati nanging aku wedi prokong pungkasane temen lara tresno senajan ada yen katulung nanging jagat sajroning batinku nggonku nandang tresno iki wis kinodrat sajroning batinku kula sawah sapa ngendut tenan atiku wis kepilut sebab bunga rasaku lamun bisa jajaketan sliramu Yo mas sing manis mung kowe dhewe ning kono kowe piye kabare mugi-mugi pinaringan panjang yuswa omah genteng tak saponane abot lan enteng tak lakonane yo mas ali-ali meripat kuningan sing tak tresnani ana saya kelingan trok ing rata risang tenan joyo risang yo mas apa piro ana ijone aja diganggu wis ana bojone Juak lolo loloy sekara pisang pisang sesajining karya Ya. bile gendeng apa aku milih gending walu neng ati dadi marem mergo gandinge walu najan bunga susah aku
tetep guyu rayogane lemas ojo gampang nesu lamun nesu dadi kurung jarengan mas arep melu sapa aku melu sing sayang ning ati dadi padang mergo gampang dik tolek sandang pangan senadyan atiku susah tak rewangi goyang-goyang ayo gane ojo gampang kepranan yen kepranan uripe gang soran Pak Lurah semoga menawi tambah malih Pak Cari tasik Pak Lurah tasik anu badhe meso malih nggih Amin. heeh adu-adu Probolinggo goyang belambangan pi karo anu Pak Lurah mboten kembang Probolinggo ta pi wong Probolinggo njaluk kembang Probolinggo joget belambangan nggih ya kita baji Adote Hoce Awas. ayo jogetan om ayo joget tangan digoyang om Ose digoyang-goyang Lombok budaya ayo gendingan owe ayo gendingan
nuwun. Ji matur coba nuwun jan joget panurake kreasi nuturke kita praja. Matur coba nuwun. Oke, sekirip bunga susah sabar niku wau nggih paring kinurmatan kagem bolo saking kawasan Probolinggo coba nuwun nggih. Langsung kemawon C sampur katur dumateng C Kanca Dewi Bolo Dewi. Nggih Bapak Rusti halo. Kado petiring panjenenganipun Bapak Gunawan. Pinten kalih napa pinten monggo. Sekawan C sumangga. Wong papat padha gagahe wedal kula aturaken. Yo. Wong papat padha gagahe. Ana Pak Rosti. Ana Mas Gunawan. Monggo minggah wonten kalangan sesarengan lodrok kita praja Pak campure lepak semonggo campure monggo serje cek lo. Halo THJ, mic yang satunya baterainya habis. Inte ninggal kastresnan licik. Yungku tambah mana Mas Gun, aja khawatir. Ayo. Inta, aku di sini Inta. Salat dalu. Oh
Aku piye do Intan. Jok kuwatir sampe sok bakal ketemu Ricik kumricik kremise wis teko sadelok maneh bapak wis teko dong kaget aduh tindak mriki beto napa bungkus petak isine pun napa kene gendok le-ole kang larang pitukone pinten pitukane Iya kok guys. yen wong tresno sanggup mawon Mbok yo ajar kenal si genduk aja bosen. Itu bil jebulane nekai calone kanase aduh rama Iya genduk arep medang lawo iwa pindah senengane pindang londo. arep madang lawo iwak pindang romo yen golek bojo miliyo sing sayang Watone kaya panjak kendang wae dhewe. aduh romo arep madang lawo jangan terong Senengane terong. harap madang lawo jangan terong romo Oh, yen golek bojo sing gak seneng serong watone kaya sing gerong pret. aduh romo arep madang lawo iwa ati Senengane ngati londo. arep madang lawuhe ati romo yen golek bojo milih sing kemati Waton kaya bupati. aduh romo Iya gendong. aduh mlinjo milih sing dawa Senengane sing dawa. Pak Camat, Pak Camat. sing dawa romo aku golek bojo milih sing setia nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambet karo sapa tak suwun rina lan bengi moga Gusti ngejabahi sakepanangon obali
windonono tak enteni ing pucuk ing tresno balung nangka bebasane mong katon sliramu wae aja lali pawelingku ukama ngemas janji-janjimu aku kan setia setuju tak ngenteni nganti saelingmu Sir motor sepaduwun. Oke, sepaduwun. C. Sugeng rawuh Pak Camat. C. Sendika dawuh Mas Heru. Iya, iki juragan. J. Matur iki ngene Pak Camat anu kapure minggah. Wis, oke kalau seneng langgame Pak Camat jan wis asli Mas Heru Pak Camat. Oke, nggih, ingkang mau mengku Kecamatan Peladaan tapi priyantun mriki alhamdulillah. Oke, sempur Jepong J. Nuwun sewu, Pak Waras pripun minggah wonten panggung Pak Waras? Ngapunten. Sinten malih sing dereng malih monggo diaplos sing kala wau sampun minggah. J. Pak Yunus. J. Kalian Cabas. Cabas minggah. Ji monggo Pak Waras. Mugi-mugi mangke waras temenan. Linene waras temenan nek gelem enggak. Ribut. Oke. Alon-alon pokoknya kelakon. Alhamdulillah iki juga dedengkote Tayub dimanapun berada pasti di situ ada Pak Waras. Iki gara-gara keseleo boleh sikile rontok linu muga-muga nang panggung langsung waras temenan. Ayo dibantu. Mas Gun semoga Bapak Yunus mboten nggih semoga anu rewangi Pak Waras. Oke, jaluk gede nyemuk-nyemuk. Oke, lijek dalu katur tumating tamu dengan kakung Sumamono Putri kang tansah setu bagya mulya ingkang samudherek kerengaken swasana jatipun Bapak Heru Pamungkas adalah ibu kita Rahayu dalam rangka walimatul arus dawakan putra putri kinasih. Oke, Ananda Bagas adalah Elsa. Mudah-mudahan Anda selalu berbahagia dan juga cepat punya momongan. Mudah-mudahan bisa membina rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah amin. Allahumma amin. Oke, langen kalau sing akan mulai. Semoga. Wiwitane andere sang peke priya bagus kang olah budaya selendang kuning kang saking suara kurang permono ning wasis ngungrung Puji Rayu terus ngungrung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno
sesih Muji karo ya wis ganti apa ngono. Gong telu. Napa? luweh becik patenono timbang perpisahan mring tiakang sulistya najan liwat kincanging alismu kuwasa anglanda rasane atiku nadyan wis ling serius aku isih mampu ngladeni selamu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduka rimpung jiwa raga kokok korong kahormatan mamprong robo ngarepi jong urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne masamu pilih kowe apa wae senajan sesideman mesti tak wujudke ra tau munggah panggung kejagul-jagul ndredeg ya Pak nggih Tapi swantene nggih tanggal Ya, apa maneh? tanggah penak Pripun? Mak pecah. apa meneh percaya Angkleng. kasih eling kula nggih Nggih, angkleng Angkleng Penggayu. Penggayu Surabaya. Surabaya, nggih. pranane dewi den prasetno den prasetno sembarang yo sembrono
kadang tresno ning wani kondang ningnya jroning kalbu aduh Gusti aduh Gusti luar romong penandangku iki lamun pamujiku bisa kasembatan benggah yogo iki
Lanjut Setia Tuhu. nang wong wedok. Iya. Pambudutane Pak Camat. Heeh. Tasik ta. Ser. J musik kemawon, satune musik kemawon, J. Oh, Silendo. Pak Waras matur nembah nuwun. Matur suwun Mas Gun J, Pak Waras Suki J. Alhamdulillah, barokallah. Mudah-mudahan nggih dipun paringi bagas kasarasan. Oh. Yes, muga-muga pulih maneh iso beso maneh. Lek kena Surabaya noklek sikile. Semen panganan empuk Surabaya. Oke. Si lagu terakhir ke Langgam Setia Tuhu niku pamundutan saking Bapak Camat Belandaan. Matur nembah nuwun. Matur sembah nuwun pun paring paring 100.000. Kula kinten Pak Camat badhe nyekar piyambak. Mboten niku mau dibel saking ngoten. dibel saking Nggih. PUPR untuk segera merapat ke kabupaten. Jadi nggak bisa. Oke. Langgam Setia Tuhu pamungkas. Nggih matur nembah nuwun. Nggih, amargi niki bolo-bolo lighting badhe masang nggih, ngapunten. Badhe masang lampu. J Langgam Setia Tuhu pamit. Ayo wong ayo, ngadeg kabeh. Monggo, Bu. Langgam Setia Tuhu nggih, pakai musik monggo. Si anu aromane berbeda. Suasana beda. Oke.